Alhamdulillah, muga-muga ya tetep meriah lan uga ambabar berkah. Ya, sowan meneh ana ing Darmareja ya, Mak. Iki beda karo sing wis-wis kahanane saya becik, kahanane saya apik. Yen piyayi utawa desa kuwi rutin nganake bersih desa, kuwi kena dititik, kena dititeni. Anggere para warga masyarakat kuwi sayo anggene nganakake bersih desa, kompak anggene nganakake tasakuran kaya bengi iki, mertandani lamun ta Piyayi Darmareja nganti ripalungguhan iki tetep guyub lan rukun. Mula tepuk tangan untuk masyarakat Darmareja. Iya. Luar biasa ya, Mak. Temenanan. Aku ngaturake panuwun yang tanpa upama marang kabeh para warga masyarakat. Para kiai alim ulama, sesepuh adi sepuh, para perangkat kabeh lan ugi sumrambahe marang warga masyarakat sing isih urung bosen karo awake dhewe ya, Nduk. Iya. Mongko wis 14 taun. Wiwit aku isih Joko nganti ripalungguhan iki bukae wis manak 4. Iya. Anakku sing mbarep semene gedene wis kelas 6. Iya. Parandene isih ditresnani karo Piyayi Darma. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ya semoga-moga tetep raket supeket anggene kekadangan lan memitran antarane kula Cangik kalian kanca-kanca Madangkara sumrambahipun sedaya para warga masyarakat ing Darmareja. Iya, ngono ya. Wong kene iki desa sugih kok, Nduk. Sugih ya, Mak. Sugih. Buktine apa? Yen sakliyane Darmareja kuwi nganake bersih desa ngene iki biasane iki nganake swadaya utawa urunan. Pak RT cancut nariki wargane mbuh nyatusan apa nyeket ngono. Iya, leneng Darma. Neng kene iki beda, Nduk. Kene iki desa sing mampu, desa sing sugih, desa sing makmur. Mula anggaran wayang yang digelar pada malam hari ini murni anggaran dari APBDes. Tepuk tangan untuk APBDes perangkat desa ing Darmareja. Iya. Hebat temenanan. Dadi lek nitik sugih kaya ngene arep nanggap dalang model piye wae iki
janjane iso, Nduk. Iso wis to sing regane pira wae piyai kene iki mampu. Iya, tenan. Jane pamane engko ganti tahun, pamane tahun ngarep engko ganti dalang sapa ben ora waleh karo aku, ora bosen karo aku men ana suasana baru jane ora apa-apa. Ning nuwun sewu yen nganti dalang iki kok ganti, terus sing mayang ki salin. Sing ora trima ki malah ibu-ibu sing lungguh ning nggon musala kuwi. Iya, mergo kuwi wis kebacut cinta karo Cahya Kuntadi kok, Nduk. Ha iya. Mula mumpung Agustusan iki ya semboyane NKRI harga mati, Cahya Kuntadi tetap di hati. Lah ngono kuwi. Ayo, matur nuwun ibu-ibu sedaya. Mergo sing jenenge wong wayangan kuwi yen nggen kiwa utawa tengene dalang ki ana sing mirsani tur akeh tur piyayi putri, ngono kuwi dadi lan gayenge. Sing jenenge wong banyol, wong lucu nggen limbukan utawa gara-gara ngene iki sing dibutuhake lak guyu to, Nduk. Iya. Guyune wong lanang karo wong wedok kuwi sik renyah wong wedok, Nduk. Masa? Lah piyayi kakung dibanyoli apa ya? Wah. Iya. Jeje dalangi iso. Ngono kuwi tok wong lanang. Lah ibu-ibu ngene anggere dibanyoli men langsung iya. Ayo ndelok wayang kaya ndelok poli. Ayo. Es luar biasa tenan. Mugi-mugi ibu-ibu, mbak-mbak sedaya kemawon tansah pinaringan sehat walafiat ya. Putra wayahe sukses kabeh soleh lan solekah. Rezekine melimpah ruah nggih. Pinaringan sabar lahir batin, tentrem lahir batin, panjang umur, nggih, murah rezeki, sing duwe utang ndang lunaso utange. Upamane kok ora iso nglunasi utang, muga-muga sing diutangi lali. Iya, cocok tenan. So digerakne Bu jenengan urunan gawe kaos ngono. Gawe kaos tahun ngarep ya kula pengen ngerti. Ngarep digambari gambar kula. Ditulisi Cahya Kuntadi lover lho. Ayo apik ya. Heeh. Lah piye lho Nduk pancen aku sing tresnani ya piyayi sepuh-sepuh ngono kuwi ya. Ayo. Ayo sing nom-nom iki senengane saiki Gus Idam. Ayo. Nggih matur nuwun nggih. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye awake dhewe nadyan seneng-seneng ning uga sakjroning swasana ingkang lagi prihatin. Iya. Mula ngibarate piyayi dharma masyarakat kabeh iki dadi anak yatim. Mergo wis ditilar murut ing Kasidan Jati dening Bapak Kepala Desa karo Pak Lurah Hir. Ayo nyuwun arang purbane Hyang Agung mugi-mugi suwargi Pak Lurah Hirnanto tansah manggih mulya wibawa tentrem wonten kasuwarganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Bu Suci ugi dipun paringi kiyat tabah sehat anggenipun nerusaken darmanipun Pak Hir momong karo putra-putranipun. Iya, ngono kuwi. Iya. Uga ngaturake panuwun ya Mak marang iki Bapak Kepala Desa PJ nenggih Bapak Pardiman. Pak Pardiman ngaturke panuwun karo Bapak Sekdes Pak Wiyono. Karo bendahara ya kuwi Bu Fitri sing daleme dinggi dandan kanca-kanca mau. Ya Bu Fitri matur nuwun kregeti daleme. Ugi dumateng Ketua BPD Bapak Haryono SPD, Ketua LPKMD Bapak Suromo. Ya kuwi juragane kayu. Mau wis mameri karo aku. Lho Pak Dalang kula gadah iki calon meja iki utuh kayu jati kandele 10 cm. Badhe kula paringne jenengan Pak Dalang ning syaraté mang sunggi dhewe tekan Solo. Wong kono aku ayo. Katresnan kuwi. Katresnan matur nuwun Pak Suromo. Ketua panitia nenggih kadang kula Mas Bayu Aji SPD. Wah iya. Piyayine ya cukat cakut terginas terampil cerdas tenan. Ya. Ugi dumateng Ketua BUMDes Bapak Joko Pratikno SEMM sing nyatane kabeh mau membawahi dari 6 dusun wiwit saka Darma Utara, Darma Selatan, Patian, Muningan, Karangpaing lan uga Jabon.
Ugi ngaturaken panuwun dumateng bapak-bapak ing Muspika, Mejayan, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Mujono selaku wakil ketua DPRD ya ing Madiun. Pak Guntur Setyono anggota dewan saka Partai Gerindra. Ugi dumateng Bapak Lurah Sepuh. Alhamdulillah iso kangen-kangenan meneh karo Bapak Suradi. Wah iya, rawuh wiwit sore mau panjenengane insyaallah ya makili karo warga masyarakat khususnya ing Darmareja anggene bakal mencalonkan diri menjadi anggota dewan. Ya, wis didukung kabeh ya, Mak. Watone untuk kebaikan Darmareja wajib kita dukung semuanya. Ya. Ugi ngaturaken salam hormat dumateng pepunden kula ingkang sepisanan mboyong kula wonten ing kantor desa mriki nenggih Bapak Harminto. Wah iya, Pak Harminto sembah nuwun Pak Lurah Sepuh menika. Ugi dumateng sedaya kemawon para warga masyarakat ngaturaken panuwun kanthi bersih desa muga-muga resika penggalihe warga masyarakat sing kabeh lenggah mapan ana ing Darmareja kene. Anane mung samat sinamadan daya dinayan sahayek saeka kapti golong geleng gilik kang dadi ciptane anggene bebarengan bangun karo desa Darmareja andayani Darmareja tetep raharja tentrem niring sambikala. Ya amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir.
gelar budaya adat tradisi bersih desa sing ditindakake iki supaya kabeh warga masyarakat Ndarmareja kuwi marem karo tentrem, Nduk. Ngono ya, Mak. Marem. Mula janjane ana kuncine utawa rumuse men uripe menungsa iki bisa marem. Urip kuwi sing bener goleka sak akeh-akehe supaya uripe ora gumantung saka bab sing akeh. Ngono. Wong sing pinter kuwi yen pengin marem ora kudu nuruti akehe pepinginan. Ewadene wong sing pengin marem kudu nuruti kekarepan sing akeh kuwi janjane malah salah. Ya, Sing diarani wong sugih kuwi sejatine dumunung ana ing rasa cukup. Wong cukup kuwi uripe tansah syukur lan marem tanpa kudu nuruti akehe kekarepan. Kekarepan lan pepinginan kuwi yen diuja ora bakal ana enteke, merga rasa pengin iku mungkare nafsu lan nganti kapan wae uripe menungsa ora bakal marem lan tentrem yen mung dadi gedhi bale nafsu ingkang sugih milik lan pamrih. Oh, ngono kuwi. Ngono kuwi. Wis muga-muga bisa marem tentrem kabeh warga masyarakat Ndarmareja. Kula niku sampun tresna sanget wis mendarah mendaging karo piyayi kene tak suwun supamane taun ngarep utawa 2 taun kas mriki wonten pilihan kepala desa pun Pak monggo demokrasi ingkang sehat mawon. Yen wis dikepilih sapa sing pancen suarane akeh dhewe ayo didukung program-programe, ora perlu cecengilan, ora perlu musuhan, dimusuhana kaya apa, nadyanto disatru kaya apa, kuwi tetep kancamu, kuwi tetep dulurmu, tunggal bangsa, tunggal negara. Iya. Yen nganti wong Dharma engko pecah ora rukun tan wurunga iki mengko tekan njaba desa dadine ya elek. Lek kene iki rukun kabeh manunggal dadi siji jenenge Dharma saya misuwur saya kondang sing seneng ya piyayi kene kabeh. Kelo wong Dharma kena nggih conto kena nggih patuladan. Iya, ngono ya, Mak. Ana layang, ana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sepisan sugeng pepanggihan kula warga masyarakat Ndarma Utara, Ndarma Selatan ngaturaken selamat atas terselenggaranya pagelaran wayang kulit dalam rangka bersih desa. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan bagas waras kagem masyarakat Ndarma sedaya. Angka kalih pada tanggal 25 Mei 2023 bertempat di Hotel Santika Surabaya. Alhamdulillah Bapak Harminto terpilih kembali menjadi koordinator pengawas Puskut Jatim. Puskut ki apa? Pusat KUD Jawa Timur yang ketiga kalinya periode di tahun 2023 sampai 2028. Semoga Bapak Harminto tansah pinaringan sehat dan mampu mengemban amanah anggota 702 KUD se-Jawa Timur. Amin. Angka 3, alhamdulillah Bapak Harminto terpilih kembali menjadi komisaris perusahaan rokok Sampurna yang ketiga kalinya periode tahun 2023-2028. Rokok Sampurna. Kelangenamu, kelangenanku. Mula mau karo Mas Udin aku wis digawake sak blok iki mau. Ya. Ngeteko mah tak rokok bareng. Ayo. Ayo ben kaya kenapot cangkemmu. Matur nuwun nggih. Badhe nyuwun gending podang kuning gubuk asmara versi jaranan. Nyuwun bawa pangkur semarangan kalajengaken mawar kuning matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, Bapak. Titipan menika saking Pak Daryono Blimbing Klecorjo. Nyuwun gending wisa tresna. Wah, nggih. Mau dititipne karo Bapak Suradi. Tak tampa matur nuwun, Bapak. Lan ugi Pak Daryono kala wingi pun wayangan piyambak kok ya sakmenika ngersakaken lagu melih tur ya napa niku layange mboten kendel, mboten ijen, tetep wonten tindhihipun. Nah, biru-biru matur nuwun. Nah, ayo disimpen iki. Simpen mergo sesuk entukku ya saweran tok iki. Ayo. Ngono. Ya.
Ya ana neh, ana pirang-pirang ning kok diwaca neh. Ya. Bukesi dhisik mergo sing dikersakne iki Pangkur Semarangan. Ya. Men mudhun saka panggung coba kaya apa. Cublak-cublak suweng ya diaturake nggih ngurmati Ibu Sukesi Rahayu. Yo. Suweng epek kelantar mambu katumbang puter rampung lelane sapa buyut doe ake sir pangdoe kopong sir pangdoe kopong Jublak-jublak suweng epek kelantar mambu katumbang puter rampung lelane sapa buyut doe ake sir pangdoe kopong sir pangdoe kopong sir pangdoe kopong. Alhamdulillah, Bu Kesi. Dalem, Pak Dalang. Ah, jan. Suaramu ketok gedhe men mesti kuwareken kowe mesti. Wah. Ning endi-endi mangan mau ngene Bu Fitri dahar, ngene Bu Suci dahar. Ayo. Ngene Mbah Kirun ya dahar waradan. Lah nggih to Pak Dalang. Jenengane kok nggih buka rahasia. Pancen nggih sakniki niki kok kula nggih gumun lho. Kula niku kok kemaruk men nggih. Oh. Nafsu makan kula niku kok saya suwe saya kathah ngoten lho. Mula sakniki awak kula dadi bedah sakmenten. Ora kok saiki lek kemaruk. Wiwin biyen sampean pancen wis kondang sinden Surabadrok tadi. Lek ngerti panganane wis tubuh wah buka sih lek mangan wah nyenengke. Ya pancen enak tenan lho Pak Dalang. Awake dhewe kuwi yen disugata karo ingkang kagungan kersa ngoten disumanggake ya kudu menghormati ngajeni. Senadyan to asline iki wis kebak wareg mau ning daleme Mbah Kirun. Ayo Nduk, ndang madang. Nggih Mbah. Ternyata lawe nang kono bothok iwak aku lho jenenge iwak kucul. Apa kuwi sing meturine gedhi-gedhi kuwi? Heeh. Napa Pak? Mlanding nggih niku. Enak ya kula mangan sak piring. Wau tenggriane Bu Suci kula nggih didamelke napa niku jangan lombok ijo. Wah, enak pedes tak pangan. Wau tenggriane Ibu ingkang ransit wau. Bu Fitri kula nggih muadang malih kalih napa jenenge iwak pitik dipoteng-poteng niku. Matur suwun. Pinter lho lek mu milih iwak pitik ingkung utun sing kok pilih mek ndas nganti tekan buntut. Lah iya. Utuh lek kowe. Iya. Nggih. Nggih Pak Dalang. Saestu dalu menika kula remen sanget. Sampun saged sowan wonten ing Darmareja mriki pun ping 14 taun nggih Bu bojo kula. Lek kula paling nembe ping 7. Soale sakderenge kalih kula dheke kalih sinten ngoten. Jenengan apa nggih? Saderenge kalih kula kan riyen nggawani sinten ngoten. Jenengan apa? Oh, Bu, mboten nate nggih, Bu nggih. Kula riyen niku karo wong wedok gila kok mbiyen ae. Angger wong wedok nyedakno kula langsung dekep ibu kula. Ibu wedi, Ibu. Ayo. Ayo. Matur nuwun, tenane ya Pak, tenan. Matur nuwun. Nah. Kula nderek ndedonga, mugi-mugi masyarakat wonten ing Darmareja mriki sedaya kemawon mulai saking perangkat masyarakat tansah pinaringan kesarasan, kesehatan Bapak Ibu. Murah rezekinipun, dipun paringi bahagia keluarganipun, dipun paringi sehat sedaya, gampil anggenipun pados rejeki. Ngoten nggih. Sakniki kangge nglipur panjenengan kula tak nembang niku wau Pangkur Semarangan. Senadyan to pun manak papat niki suwanten kula mugi-mugi tasih kiyat. Nah, kaya mbek ya menak papat. Iya, Pak. Ning tak jaluk senadyan to aku wis awakku mlegentong kaya ngene, sampean ya aja nglirik wong wedok liya lho, Pak. Ora nek critane aku nglirik wong wedok liya ora nek. Lek nyawang langsung lah kerep kuwi malah. Lah ndek mau sampean melu aku kok kono ayo aku ngerti sampean dioyok-oyok karo wong wedok diambungi sengak-sengok. Masane aku gak ngerti ning pojokan kono mbake sing gawe jilbab mau ndi
Ora ngerti lah nek bojone nang kene. Loh, ngono kuwi. Jale rene lek wani, rene. Ayo rene ngajak endi mau sing ngambung bojoku sing dapat to. Ayo enggak apa-apa rene ora apa-apa. Lah iki lho piyayine. Ayo rene Mbak, rene Mbak. Kayak iki. Kenalan karo Bu Kesi, masane aku ngerti tak lirik ndek mau. Ya Mbak. Atau ya ayune kaya ngene mula dhek mepet wae. Iya. Ayu sampean Bu Kesi, ning enom iki dadi. Salim mriyen, Bu. Iya, ya Cahayu jenengmu sapa, Nduk? Sinta. Sinta, ha? Nggih. Sinta. Lah Sinta aku dadi Rahwana, tak colong kowe engko. Lho, mulai nakal to Pak Yoyo, mulai nakal to. Ngeten iki Bu, lek cah wedok ayu nakal ngeten iki bojo kula, Bu. Njaluk disunati malih nggih, Bu. Lho kalau ibu-ibu malah belane aku. Ngoten niku normal Bu Kesi jare ngono. Ngefans Bu Kesi kula. Nggih. Pak Yoyo. Ngefan kalih Pak Yoyo. Ning mboten kalih kula to. Remen Dua-duanya. Oh ya Allah. Daleme nggih Darma mriki, Mbak. Takon Bapak Nggih, Yoyo. Darmo Selatan. Darma Selatan. Tasik sekolah napa pun? Tase. Kelas pinten? Kula kelas 3 SMK. 3 SMK. SMK. Kok iso ngefan kalih kula sing jenengan seneng niku wonge apa wayange? Nek Mulai. ibu remenane ten Tak lingguh, limbukane ngoten niku. Sinten? Ibu. Sing tak takoki awakmu nyapa Oh, kula. mbokmu kok tak katutne kowe. Sampeyan sing seneng napa nih? Kula nggih wayangane remen terus Ah. sini-sini. Iki sapa iki lek ngerti wayang? Anu Nata Mandura, Prabu Baladewa. Edian, ngerti wayang tenan saiki. Sinten walas maneh jenengan? Sinta. Sinta, iya, weh elok tenan. Bojone Sinta sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya, pinter. Sampeyan kaose ukurane napa? Ora tenan napa? Kula L. L. Pak, anu L Pak Bud. Ini, rene. Kayane bonus saiki. Wah, dikandung hadiah. Sinta. Sinta sapa komplite? Desinta Trikartika. Desinta Tri Kartika. Kartikai apa ngerti lah? Bintang. Bintang ya. Semoga kamu bisa menjadi bintang di Darmorejo sini. Amin. Iki. Iki enek gambare Cahya Kuntadi mergo aku nyalonke dewan ki ana. Ayo, aku ya DPR, dalang perwakilan rakyat. Ngono lho. Halo Mbak, Cinta. Iki. Iki. Suwae, Pak. Hah? Sae. Saya napa won? Sae. Sae. Iki tulisane lho, iki. Ibu-ibu kae meri kabeh kepiye? Sabar sik. Lek pengen tuku. Nggih, jenengan. Nggih. Nggih. Sinta, ya. So, anu karo ibuke matur ya. Nggih. Sampeyan sok lek rabi kon nanggapne Pak Cahya Kuntadi. Nggih, nek anu sampean eling niku kula nggih pernah sampean dukani niku lho, Pak. Kapan aku nyeneni Anu awakmu? ten gene Pak Herminto ten KUD mriko. KUD. Oh. Nggih, iya. kula pas napa nggih? Umur 2 tahun kelas loro Masa SD. orang tahun wis delok wayang. Loro SD, kali loro SD ya. nggih. Nggih. Guyu cekakaan nonton napa gara-gara niku. Oh. Terus sampean dukani mungkin nek anu engko nek rabi ra nanggap aku tenono. Ngoten. Oh iya. Terus akhirnya piye kesimpulannya sok lek rabi arep nanggap? Nggih, anu dongaaken kathah rezeki mawon, Pak. Amin. Lho kathah rezeki lek ora nanggap padha ngrongose. Oh. Nanggap ora, seseni danyange kene. Nanggap ora. Nggih, amin. Ya, plastiknya iki. Nggih ngamanke ngono ya. Lek karo cah wedok ayu lek menteleng aja mbombo. Tak sawang kok jur mentelengi Cahayu wae, Sinta wae. Nggih. Tekan omah awas lho, ora tak paringi lho. Kalah. Ora njaluk mau wis kok. Ayo. Aku dhewe. Dek Sinta. Nggih. Nggih. Muga-muga Dek Sinta sekolahe sukses. Amin. Dadi putri sing pinter, Amin. membanggakan wong tua, Amin. ngarumaken jenenge keluarga. Amin. Sing penting sampean angger sregep ndelok wayang, engko akeh ilmu-ilmu pengetahuan baik jasmani ataupun rohani sing nang kene iki enek kabeh, pengetahuan tentang hidup. Semalam kuwi isine pokoknya komplit neng uripe menungso kuwi komplit. Enek susah, seneng, juga ada solusi-solusi dari permasalahan-permasalahan yang selama ini kita alami. Nggih. Nek sampean ndelok wayang, oh ki enek masalah ngene ning desa kene. Cara menyelesaikan bagaimana? Iki ndelok wayang.
pasti akan ketemu jawabannya. Ngono ya, semangat belajar Cahayu. Delok wayang, Nduk, aja ndelok dalang ya. Nggih. Dan delok wayang kowe entuk pelajaran hidup, ndelok dalang wah, kowe iso kintil-kintil kok. Lah nek ningali ten YouTube kan sing nyetok wayange, Pak. Nah iya, dalange ora ketok to. Nggih. Mergo aku dalang basa lembut pancen ora ketok. Terima Ya. kasih. Tepuk tangan untuk Mbak Sinta ini Darmo Selatan luar biasa. Nembang ora? Arep nembang ora? Boten saged. Iya. So, salim karo Bapak Yoyo, salim. Dicium tangane. Sinta ku ya manut ae. Ya, Dek. Engko kaose lek mantuk dikeloni ya. Nah, ora lek meteng. Ayo. Gawat. Ayo. Saiki tak nyuwun ibu salah siji sing kendel sapa? Ayo, Bu. Ha, Bu, Rene niki. ngacung biru. Jilbabe biru rene. Ayo. Nah, lah dalah. Nah, siji. Ayo, Bu. Nggih. Ket mau guyang-guyu karo bojoku wae. Rene kaos tak dol ra payu-payu diubral ae. Ya mangga. Iki buke jan piyayine sumeh. Gawendut. Aku sik paling tuwak ya ngene. Ya Allah. Sayang mboten. Mboten. Sepuh niku cara santene malah kenthel mboten napa-napa ora. Nggih. Wah, tase aku. Aduh. Oh, nggih, Bu. Nggih. Nggih. Salaman kabeh. Jan. Penggemar Pak Yoyo jan tuwek. Ora apa-apa, malah kuwi sing barokah. Malah aman lho, tuwek-tuwek malah aman. Tahu simik. Nah, iki. Mriki, Bu. Asmane sinten? Kula Bu Suwarni. Suwarni. Nggih. Nggih. Jenengan anu to? Jenengan daleme Darmo mriki. Darmo Rejo. Darmo pundi? Darmo Selatan. Heh? Darmo Selatan. Darmo Selatan. Nggih. Oh, nggih. Sing mari seneng sampe nonton wayang niku napa? Nggih limbukane nggih seneng, Pak Dalange nggih ganteng, sindene nggih ayu-ayu. Sedulurane panjake nggih ganteng-ganteng. Ya, panjake ganteng kok ya. Iki paket komplit iki. Lho komplit mangkane kula nang ganteng mriko. Nggih, ning miki mang cedhakne. Sampeyan wis sepuh karo mik ketoke gila punan nggih. Pun gila. Nggih, kula caosi kaos kersa. Kersa kula wau badhe nyuwun kok. Iya. Ukurane napa jenengan? Napa nggih? L. Heh? L. XL jenengan. XL nggih. Nggih, XL, kabut XL. Nggih. L. Nah, kene. Luruse engko gara-gara lurung kas. Ayo. Alhamdulillah. Ayo. Ini. Ya ampun. Bu, jenengan asmane Bu sinten wau? Bu Suwarni. Bu Suwarni. Gandeng jenengan pun pikantuk. Nyapa kok juga HP? Lah kula badhe nyuwun foto Waduh. jenengan. Arep nyapa? Waduh. Selfie, Bu. Selfie. Nggih. Ya ampun, wis nani wong akeh piye? Kuwi kleru video Iki kuwi. foto niki mawon. Enggak difoto. Kan fotokno. Iya. Coba Ben 1 2 3 pakai video. Dereng. Ben marem-matine nyenengke wong tuwek iki ya munggah swarga. Panjang umur nggih Bu nggih. Nggih, Bu. Sik. Nika Bu. Oh sik to, jenengan enten semboyane ngeten. Diadahi kuwi, heeh. Tase isine apa to kuwi? Isine Du. Heh? Dompet. Duite piro? Gak salah Bu. Masakne. Sampe milih kaos apa dhuwit? Pinter, tak takoki milih kaos apa dhuwit? Ya kaos ya dhuwit ya. Mila jenengan tak sapang kok kene jan kaya kotak amal. Kaos mawon lek dhuwit ndang tek nggih. Niki kagem jenengan. Ning ngeten sik, NKRI harga mati, Cahya Kuntadi tetap di hati ngono sik. Yo. NKRI harga mati, Cahya Kuntadi. Cedake Bu. NK NK RI RI Harga mati Cahya Kuntadi Cahya Kuntadi tetap di hati. tetap di hati. Baleni sik. Kose alhamdulillah engko sik. Baleni kudu entuk kleru, lek kleru tak tarik kaose. Kula nggih Mang. Ayo ngene ya. NKRI harga mati Cahya Kuntadi tetap di hati. Setunggal wis tuwek lali. Ya wis alon-alon sak penak jenengan ndang nggih. L Miki cedhake. R A Kok iso RA iki apa? RA Kartini jenengan jenenge. NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia kan tak disingkat tadi NKRI. NKRI Heeh. Harga harga mati Aha. Cahya Kuntadi
tetap di hati ya. Ya. Nggih, kula mang dongakne nggih. Mugi-mugi sehat terus. Amin nggih, kula dongakne payo sehat terus, kula nggih mugi sehat. Nggih. Asale pados rezeki lancar. Nggih. Kula nggih lancar. Lancar kabeh. Lancar apa bayi apa ya lancar artinya? Lancar rezekine to, Pak. Rezekine oh Paringi nggih. sehat. Amin, amin nggih. Biar pun tuwa kesane sehat. Sehat. Oh iya. Sampun Bu. Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ya ampun. NKRI MKRI. Harga mati. Ya lah. Ya lah, Bu. Beh, Jan. Kemayune rai rame-rame ya ampun. Nggih, Bu. sehat terus, Bu. Mugi sehat, nggih Bu nggih. Matur suwun, Bu. Saiki nembang Saiki Bu, Kesi. nembang nggih. Wis ta, lek guyon wis seneng ta? Wis ya lek guyon ya. Wis. Mingkar mingkureng angkara akarana karenan marati Awas, ngambah nada tinggi. Jerit-jerit ngono kuwi apa gulune ora lara to, Mak? Ora wong klina bayi wisan, Nduk. Ora masalah. Ayo. Awas. Kene esuk tanggal 19 sowan ning Wates Kebon Agung Mejayan. Sowan ana apa kuwi jenenge ngene Pak Lurah Alex Susanto. Ya karo Pak Mudin. Ning kono. Klebu mau sing mucuki awake dhewe kuwi mau mahasiswa isi Surakarta jurusan pedalangan. Ya Mas Hafid. Kuwi daleme ya Bon Agung kono. Kuwi generasi yang hebat. Mau wis entuk apresiasi yang luar biasa nadyan dalange iki sik cilik parandine suarane gedhe. Iya. Wonge cilik ning suarane gedhe. Mergo sosok ya kuwalik ketoke wonge gedhe ning asline anune cilik. Ha iya ngono kuwi. Hafid iki generasi hebat. Pokoke lek apike ngono kuwi dadi yen menampilkan dalang saka luar daerah Madiun ning ya iki engko sing bibit-bibit dari lokal Madiun ya kudu ditampilke. Iya. Kaya tulis Sindu barang kuwi ya kuwi juara kuwi. Kuwi ya bocah hebat kuwi. Ya, Lanjut, Bu. Kang tumrap neng tanah
matur sembah nuwun. Monggo dipun lajengaken mawar kuning. Mawar adalah bunga yang harum, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih desa Darmorejo tahun 2023 mampu mengharumkan dan mengindahkan Darmorejo. Semoga menuju zaman keemasan. Wah iya, amin ya rabbal alamin. Monggo mawar kuning. Sarengan mangga. Sembah nuwun Bu Kesi. Sampun ya Bu. Nggih. Menika kula wau khusus kagem Bapak Harminto. Wah iya, Pak Emasudin. Mugi-mugi saged kangge panglipur penggalih sehat selalu sekalian Ibu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wilujeng dalu Mas Cahyo. Sugeng makarya wonten ing Bali Desa Darmorejo mugi lancar ngantos paripurna. Kula Pak Yitno MC ingkang kepanggih dhateng dalemipun Bapak Haji Daryono Blimbing Klecorjo. Nggih. Salam hormat dumateng panjenengan Bapak. Ya Pak Yitno. Matur sembah nuwun. Ugi wonten melih sugeng dalu Mas Yoyok sugeng pentas mugi tansah pinaringan karaharjan sedaya. Niki dalang muda asmane sinten wau? Oh nggih. Kala wau Mas Hafid saking Madiun, mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Saking Pak Sairan Palangkaraya. Wih, matur nuwun. Nggih. Isih ana isih.
Kula teng ngajeng piyambak monggo ngopi mriki nggih. Saking kula Udin Nganjuk sampun dugi lokasi wayangan. Wah nggih. Matur nuwun sehat selalu Mas Udin. Ya. Uga saka Mas Bayu iki. Mas Bayu. Mas Bayu Waji. Pangapunten Mas nyuwun tembang ninggal katresnan. Kersane penonton makin kesengsem. Wah nggih. Ya Mas Bayu, ketua panitia iki. Ketua panitia. Ya diaturake, Mak. Diaturake. Coba aku tak nyuwun karo Mbak Birgita karo Mbak Uun Febriandari. Wah ya men turun gunung. Ya. Ini Mbak Uun bar healing deh neng Ngayogyakarta wis fresh pikirane. Ya. Men mudun yo dihormati. Kutak tang tak tang. Oke, dados. Wis kerep ya tak jak ning Darmareja ya Mbak Un. Nggih, laras. Wiwit sampean nggawa mic awi kae. Nanti saiki ora tak nggo mic dhewe. Ning ndi awimu? Teng griya. Isih to? Isih. Alhamdulillah. Wong iki ya komedian kok. Iki saka Bonsari, Jumok. Ha iya. Lek Birgita ketoke lagi pisan iki ya, Bir? Nggih, nembe niki Pak Dalang. Wah iya. Bocah iki cantas iki. Iki pancen iki rombongan anyar. Bocah ya dhuwur, bocah ya cantik. Iya, Pindahan apa nih? Lah pindahan apa? Oh, pindahan kok gak pero ya. Niki saking anu Bu, saking Kota Tahu Kediri. Namine Birgita Ayu. Nah. Nggih, Bu, derek pitepangan nggih, Bu. Nggih. Ngapunten lek suarane kaya bledek nggih, Bu. Pancen ciri khase ngoten niku. Ha iya, iki bocah iki pawakane apik-apik kabeh. Mergo jaman saiki iki penampilan sinden iki penting. Sinden iki menjadi bunga pentas ana panggunge wayang. Mula ya kudu digolekne sing cantik-cantik, sing nom-nom, sing resik-resik ngene iki. Ya. Ora mung sinden, Nduk. Nun sewu ya, mbuh jagate budaya utawa jagate nggen agama. Yen wis masuk ke dalam media sosial, gelem ra gelem kuwi ya dadi entertain. Mbuh kuwi dalang, mbuh kuwi ustad, racake sing viral saiki mesti sing ganteng-ganteng lho. Iya apa? Saiki ora enek kok dalang buluk-buluk kuwi ora enek. Ya. Ustad barang ya mesti ganteng, bagus-bagus kaya Gus Idam kae. Ya. Ya pancen ya kemajuane zaman, gelem ra gelem sing jenenge budaya agama masuk dunia entertain. Kaya ngono kuwi. Iki mau pamundhute Mas Bayu ketua panitia dipinangkani. Nggih. Ninggal katresnan. Oh, nggih. Dibawani ya, Un. Apa pangkur apa ngono lah. Pas Marandana, monggo kencana wong loro. Ya. Pangkurinoso men nggih. Pangkurinoso? Oke, bagus. Wis katok ndek le hiburan. Sampun. Wah, ning endi nginepmu? Kula. Heeh. Ten Gunung Kidul. Gunung Kidul. Sing tindak mriku Pak Yoyo. Cocok niku. Cocok. Nggih. Iya ngenteni praise. Aku saiki laris lho dadi ya. Arepe healing, arep liburan angel. Alhamdulillah nggih mayang. Nggih mayang to. Ora nyopet. Dalang yo mayang takoki. Alhamdulillah. Iya. Ya sok lek longgar kaya ndek ben kae bareng-bareng ngono kae. Tapi larang to mriku. Nek ngejak kathah wong wingi niku larang. Lek larang ya wis njuruk kae lek. Balik njuruk. Saiki njuruk bergas ya saiki. Iya, bergas ya.
Ayo. Ning jero kae. Kok nek ado-ado mabuk. Heeh. Ning jero ke kena ndang iso ngrokok, ning bis kesuwen ora ngrokok-ngrokok. Ayo. Ayo. Ya Mbak Un dhisik Panggorinasa karyane Suwargi Ibu Hajah Supatmi. Ya. Larane. Latah. Ugi kula aturaken dumateng Pak Lurah Agus Klecorjo Mejayan sugeng menyimak lan ugi sugeng mirsani. Ya. Terus Mbak? Mbak Birgita, ya Mbak. Oh, Mbak Uun. Mong sliramu tanah liya dak tresnani lahir Dibacutke ninggal katresnan kula nyuwun garapanipun sak rambahan langgam rumiyin sing kedua jaranan. Wah iya Mbak Uun karo Mbak Birgita. Coba diaturake bukaan dhisik ayo Bir. Nang kaya engone Taun ana
tenan. Wah iya, nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun, nggih. Mau ana sing ngerjakke kunci surga. Yen ra kleru saka Pak Klecorjo. Oh iya, Pak Daryono. Iya. Kunci surga dhisik. Bar iki lagi dibacut ning ko ya kuwi Wisa Tresna. Ya. Monggo ca dipun aturaken Miftahul Jannah la ilaha illallah. Ya. Kunci surga dados sarta pitutuh agama. Matur nuwun. Kuncine swarga la ilaha illallah. Kuncine swarga la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Heh para kadang
sing banget tak sayang yen syukuran sing apik nanggap wayang regane ora larang 20 juta aja dinyang. Ayo. Lah wong Darma tetep dinyang. Dinyang wong dulur kok. Ora dinyang dudu wong Darma. Hebat luar biasa. Nah iki ketemu layange, Nduk. Iki mau dikersakake dening pepunden kula Bapak Juwarto. Oh iya Pak Juwarto saka Gading Balirejo. Sing biyen uga nate nimbali awake dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Cahyo nyuwun tembang kunci surga. Saking Bapak Haji Juwarto, Desa Gading, Kecamatan Balirejo, Madiun, katur kanca-kanca wonten proyek IKN Kalimantan. Sugeng midhangetaken. Wah iya. Diparingi tali asih karo Pak Juwarto. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Cahyo Kuntadi nderek monitor Kuntadi Channel. Atur salam kagem sedaya kru Madangkara lan sedaya warga Darmarejo. Mugi tansah sehat seger waras saking Bapak Marsono Pulirjo Pilang Kenceng Madiun. Wah iya. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iki ana sing nyusul meneh. Matur nuwun sampun dipun paringi ninggal katresnan. Wah, ya iki sawerane nyusul ya. Matur sembah nuwun. Wisa Tresna, sapa sing diaturi nembang? Siapa lagi kalau bukan Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wah. Tak goleke sinden sing berbisa lho. Ayo Mbak Tuti. Mudun kene Mbak Tuti. Sinden sing berbisa. Tes. Halo, selamat malam Pak Yoyo. Aduh. Aku krungu swaramu rasane maces kaya Siniram Tirta Sewindu. Ah, masak. Heeh, masak. Nadyan to kira tau masak ning omah. Ah, jenengan mong gawe atiku seneng tok wae. Jenengan mong gawe atiku seneng tok wae muni ngono. Lah dhewe nyambut gawe ben-bengi ngene niate lak ya gawe ati seneng to, Ti. Ya iyalah, nanti kita bersenang-senang. Mas Dar. Oh iya, iki lho Mas Dar wis kembali ke habitatnya. Selamat Mas Dar, putra-putrine wis lahir lancar. Wah iya. Sik, aku mau kasih selamat dulu buat Mas Dar. Boleh. Selamat malam Mas Dar. Selamat malam Mas Dar. Malam. Bagaimana kabarnya hari ini? Biasa. Oh, pasti bahagia ketemu saya ya. Biasa. Tapi ya jangan gini-gini. Nggih. Oh iya. Nggih. Iki lho Tik, sampeyan duwe perbawa sing hebat apa ngedap-ngedapi. Sampeyan medun mbarengi Bapak Kajimbing Bupati Madiun berbaur dengan masyarakat Darmarejo yang tercinta. Selamat datang Bapak Bupati. Nggih. Sehat selalu, sukses selalu nggih. Matur suwun sampun kersa tindak mriki berkahi warga Darmarejo mriki nggih, Pak. Menawi napa niku mboten saya diaturi rene. Tulungane awakmu sing luwes. Pak Bupati, selamat malam lagi. Pak, nggih nuwun sewu niki kagem berkah semuanya untuk kemakmuran semuanya. Pripun? Kok sik to langsung rono iki to rene. Lah Pak, lah aku selak terpak Bupati lho. Kok sik yen ngaturi piyayi iki ya ben kerenan penggali iki kudu dituju apa kang dadi pekaremane. Oh mekaten. Biasanipun Garuda Pancasila. Siap. Mumpung sasi Agustus ngono kuwi. Di Siap. Madiun telah apa itu dipasang 7.000 lebih yaitu penerangan untuk keindahan Kabupaten Madiun oleh Bapak Bupati Kajimbing. Ya, alhamdulillah suatu prestasi luar biasa, pencapaian yang sangat sukses. Dan di bulan Agustus walaupun banyak bendera yang berkibar,
enek gendera sing abang, enek sing ijo, enek sing biru, enek sing kuning. Namun di Madiun merah putih murni tetap di dada orang Madiun. NKRI harga mati. Cahyo Kuntadi Tetap di hati. Selalu di hatiku Pak Cahyo. Ini tak kayak kaos lampu. Endi kaose urung lho sing sinden. Urung Pak Yoyo. Garuda Pancasila atur hormat dumateng Bapak Bupati Kabupaten Madiun. Monggo to, dados. Ibu-ibu, ayo nyanyi bareng Garuda Pancasila nggih. Semangat. Tepuk tangan Bu. Ya. Garuda Pancasila atur hatiku, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sejahtera, diberi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka! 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 Oplos tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Haji Ahmad Gawami. Ayo diatur ini Pak Kuwi. Karena spotnya sudah sangat lama, Pak Bupati. Dan sawerannya sudah Dan saya sawerannya sudah saya terima. Berapa Pak Yoyo? Ora tak hitung, ndak njaluk kowe engko ora. Anje, non sewu sangat dengan hormat. Nggih, saya aturi panjenengan minggah teng panggung. Selamat malam. Monggo Pak. Nggih Pak, tak jemput Pak Yoyo. Oh iya, Nah, lho kok aku ditinggal? Pangaji aku gendong. Gandeng, Mama. Pak Bupati tulung niku mak ulihne teng Gude niku, Pak. Monggo Pak. Untung kula wau berangkat mriki sarungan gantos to mriki. Napa nggih? Wis saumur-umur digandeng niku nembe niki Pak. Nggih. Pancen niku berbisa niku, Pak. Berarti beruntung saya malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pun kagem sedanten ingkang rawuh. Niki lengkap ketinggali nggih. Pak anggota DPR lengkap. Pak Kepala Kesbang wonten Pak Muspika nggih lengkap. Matur suwun kerawuhannya para pinisepuh sedanten ingkang rawuh. Alhamdulillah hingga dinone setu kliwon ya. Di teng Madiun hari ini tadi Kotmil Quran sekabupaten katam 776 kataman hari ini tadi. Muga-muga barokah nggih. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa hadiah. Ditambah bengine iki wayangan. Wis muga-muga wong Darmareja kabul kajate kabeh. Amin. Nggih, kula pesen teng Darmareja pokoke bar wayangan ngeten. Niki kan wulane Agustus ya. Bagaimana kita tetap cinta terhadap Indonesia. Itu yang terpenting. Carane terus pundi? Carane yo ayo dijaga kerukunan, dijaga kebersamaannya.
wis pokoke apa sing iso diparing ning mbangun desane monggo bareng-bareng. Ngoten nggih. Wis pokoke entang delok wayang aku ya tak melu ndelok wayang. Nek bupati niku jane teko ning wayangan wis dinteni duduk sambutane tapi sawerane. Aku ya sadar sak. Mboten lek kula pangestune kok, Pak. Oh nggih nggih. Saweran kula pun mboten nyuwun mergo pun kula tampi. Mboten nyuwun malih. Ning sangat luar biasa panjenengan niku menawi saking kacamata kula sangat merakyat. Estu, Pak. Wong wingi bar hari jadi wayangan niku lho. Kedahipun lak bupati anggar bar sambutan rata-rata terus istirahat ngoten niku. Jenengan nenggani kula nganti rampung. Sik sempate jagongan kalih kula jam 5 nembe kula nyuwun pamit. 5 esuk, Bu. Meh Pak Bupati lali ora subuhan niku men. Kalih kula. Mboten sakjane tak jak ngenteni subuhan asline mboten krasa mawon pian. Oh, alah. Kula pun disiki nika, Pak. Teng transit pun disiki. Nggih, pun. Wis pokoke iki kajate wong Darmorejo kabul kabeh lah. Ngoten nggih. Kula pesen saestu niku wau tak baleni meneh. Jaga kerukunan di sini. Ngoten nggih. Tidak ada yang namanya keberkahan itu hadir dalam perpecahan. Ngoten nggih. Gak enek keberkahan iku tumeka ning suasana masyarakat sing ora rukun. Kula yakin Darmorejo panggah tetep rukun. Ngoten nggih. Amin. Pun ngoten mawon Mbak Cahyo. Kuwi kurang siji ali-ali. Wah, siap. Nggih, kok dawuh. Sing sigrak pokoke. Ngoten mawon. Siap. Aku ke kuwi urung ngopi wis dikon munggah. Kula biasane nggih ngoten kok, Pak. Nggih. Kula dereng sarapan dereng napa-napa. Tapi catatan kula wau kula kalih Pak Kepala Kesbang, ayo salin celana dhisik ya. Kula wau sarungan. Mriki wau sarungan salin celana sik rasane gak menak mayare diparani sinden lho. Nggih. Jemput nih. Nggih. Leres Pak menawi jenengan teng mriki wau sarungan, wah diplorotne niku. Ngaten nggih, pun. Mugi-mugi sehat sedanten. Amin. Ngoten mawon saking kula wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Bupati Madiun. Nggih, Bapak Ahmad Dawami. Ayo. Luar biasa. Sing dingendikake iki apa jenenge mentes, pantes lan ngemuwos ya kuwi bab kerukunan kuwi lho, Nduk. Ha ya kuwi kudu sing digondheli kenceng tumrape kabeh para warga masyarakat. Pancen ya Indonesia iso nggayuh kamardikan ki ya nganggo kerukunan kuwi. Ya luar biasa. Yo Tik, sampean wisa tresno sik ora apa-apa, Pak Bupati ben ngopi-ngopi dhisik. Bar wisa tresno engko lagi ali-ali, ngono. Diantarake iki apike ya awakmu dhewe wae. Gerakane nggak ditiru Pak Yoyo. Hah? Tira si Uun nek ra dhewe gerakane nggak ditiru. Oh, awakmu senengamu gaya acara dhewe mending ayo. Enggak, saya sekarang sudah insaf. Insaf ya. Iya, padha kancane Pak Yoyo. Iya, dadi pedomane pamane loro iki padha, aja nganti sing siji iki gaya acara. Kudu sing siji melu karo kancane. Lah saya kan suka buat masalah Pak Yoyo. Oh, lah kuwi pancen pegadaian ora ya. Pusat masalah. Pusat masalah. Ya, Ya, diaturake iki pamundhut wisa tresna oleh Mbak Tri Hastuti Retnowati. Dados. Nova digoyang. Yo. Dewi
nadane pancen yo dhuwur-dhuwur ngono Dik ya. Nggih. Wah iki ngalahane Pangkur Semarangan lho iki. Oh, saya serba bisa, Pak ya. Elok awakmu lek Pangkur Semarangan paling ya sak dhuwure Bu Kesi nadane malah. Emang tinggi-tinggi, Pak ya. Ya, tinggi ya. Semakin tinggi semakin enak. Iya, bener. Ayo. Sinawang seliramu arep bisa hantuki gitu loh Pak Yoyo. Dan aku iso gemes pengen ngidoni malah. Sio-sio. Ora sayang aku karo kowe iki sia-sia piye to.